Wahyu madhep rene. Jak omong kok. Cengelmu kuwi. Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jlek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontonnya do gede tenan ngono pikiran. Gede ora? Ora. Aku senengane ya wong diiringi kok malah nesu. Biasane kanu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diiringi, disepoti lho. Ya sepotnya kok duk ngono. Metu ngono, monggo butatin. Tak tung tak dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa mak duk kok apik? Duki gedadok apa piye? Lah ning mau mak duk ngono. Aku ora mong mergo mengantepkan jangkahmu ki men antem mak zlek. Iso Apa Pak Gatot ngopo? Ki